Kulo nu setuju, tafsir itu setuju kulo karena beliau ngomong tuh dari tahu, saya ngendikan itu dari beliau cerita ya kitab di kitab ini gini ahli banget pinter ya, sekarang yang pinter tenan, ya wali tenan sekarang. Jenis wali teh jalur pinter. Mula jarumnya bari kiri ini gak iku wali tapi model piye ra mutu lah. Ya ono wali jalur kiri sabar ku ya ono. Jalur diantemi piring bojo barang ku ya ono. Tapi kan gak iso diandal nek urusan apa? Ilmu kan. Wali macam lho kaya Basunan Kudus, wali ilmu. Dia senenge ngaji sinau. Macam lah ya. Macam lah pokoknya macam. Ya jelas ya, jadi ahlul kitab diartikan apa? Ya beliau itu kepikirannya untuk agama ini kamu bawa, bahkan yang mendengar itu ahlul ilm. Loh gitu, misalnya wakulu wasrofu walatus ribu, ilmu medis mana sih yang nggak ngakui bahwa awal penyakit itu terlalu lapar ya mari penyakit, terlalu warak ya mari. Coba ilmu mana sih? Misalnya ilmu medis mana yang nggak ngakui teori? Lah misalnya kayak tirakat terus ramangan terus mate dari sopo, mangan terus yo belendangan. Ya tetap rumusnya ya wakulu wasrofu walatus ribu sudah. Artinya apa? Ilmu ini dibaca orang terpelajar itu juga diterima. Ojo manhat yang kamu gak siap ketemu orang terpelajar. Memang lah misalnya, untuk orang ikut doa itu ibadah. Wong orang no halal haram kok. Ibadah itu maksudnya itu piye? Lho nak manro'a wajah Nabi, Nabi ora koyo kowe. Senengane kok madakno mbek Nabi kowe iku sapa? Kok iso cucuk padane kok dhuwur temen langsung. Wong aku sing kiai ana ya ana ora langsung madakno Nabi kok kowe Mas. Aneh-aneh. Nabi ku ganteng yo. Terus kabeh Nabi wajah alani mubarokan enama kuntu sing umumno pangeran nak Nabi ku mubarokan. Nak kowe iku marai sial. Ora padha kok di. Lha jajal bojomu wis rabi 10 tahun raimu nek kok. Mergo wis anake kondang tenan kan wah. Bukti paling gampang ini bojomu jek entuk kowe tambah elek tambah ayu. Kan berarti masalah itu. Nak bojo bener ku tambah ayu. Terima kasih ini. Oh iso ngono ya. Piye iki cara iki piye? Terus pengen Bang. Pasti Gus Abdul sampai iki. Maksudnya sing kepengin iki tok sampai iki. Waduh. Iya. Salah karo dia. Tuhan ada duit mampu ya, piringnya sih orang mampu. Lah misalnya dantem piring kena rai terus cacat gak payu pidato ya. Gak payu ya? Gak payu. Harus aku. Mohon nggih kula terusno nggih. Jadi makanya kula berkali-kali matur. Orang nekuni tafsir jangan hanya belajar tafsir, juga belajar usul kita yang dikarang orang-orang soleh. Karena kalau dikarang orang-orang soleh, liarnya kaidah itu terkontrol. Jadi kalau usul fikih dikarang orang soleh kan hanya mengandalkan logika mantek, kemudian itu gak ada soleh blas ya kawan. Lalu kalau itu tetap mau usul fikih ya, sing dikarang Imam Ghazali, saya Zakaria apa? Alan ya tak waco, tak fatihah ya normal lah. Meskipun kaidah itu kadang ya liar banget. Lah ora liar piye tadi kaidah kok lafaz yang disebut Allah, yang terkait adat. Jika tidak ubudiyah itu ghairu muradun itu kan butuh nyali. Mosok dawuh Allah kok ghairu. Itu kan riskan banget, terakhir mau riskan banget. Tapi nyatanya di beberapa ayat, misalnya muradin tenan, tak contohno nah, kan arah-arah tak boyong saiki tenan. Boyong mlebu neraka maksudnya. Misalnya semua lafaz itu muradan. Ini sekseni omonganku. Berarti saiki salat warka'u ma'arrakiin mau rukuk tok. Fa inna wa ta'ala yadhkuru qiyaman wa la yadhkuru sujudan wa la yadhkuru kadza wa kadza. Berarti as-sholatu ainur ruku'. Terus kowe maknani salat itu sementing ruku', ayate warka'u ma'arrakiin. Wedan ngono. Tapi ketika kita ngerti iku ghairu muradin min itlaqil ba'di wa iradatil qul.
Dadi murad dan birruko iku as-shalat bi ainiha. Ya wis mulai takbir sampai jadi wong ngerti itu. Jadi memang ada beberapa lafaz sing ghairu muradin. Lha misale muradin ae nurut kok berarti salat isine mau engko sing wasjud isine mau. Nah padha sono tantri buento. Cung iki ana tamuku cung kei mangan tok ora ngombe. Mangane gaplek ya tak kebal wa minkum. Mergo lha dhewe Pak Yai namung kene ngekeki. Mboten ngendikan apa ngombe. Ono wae. Lah ngomong sing saleh usul fikih sing saleh Mas. Itu mereka ngarang berdasar kekhawatiran wong memahami ngono-ngono iku. Dadi baise iku wis saleh, baise iku wis saleh. Mergo wong wedi salah paham terus dekne ngarang. Lah nek wong-wong sing ora tau mikir sing pikirane aneh-aneh kono ora. Ben ketok aneh ngarang. Wah, ya, rusak kabeh. Ya paham ya? Ya, rasido albokno neraka. Wala yasalu hamimun hamim. Lha ya kan ya, lho kula mboten guyon tenan lho. Salah paham ning Quran ancamane pancen neraka lho. Guyon kula luwih bener dibanding ngomong serius. Man fassaral Quran bi ra'yi falyatabawa maqadahu minan nar. Ten nek ngomong Quran tafsir saenakmu pancen jatah neraka. Aku mau karek ngekeki memo ngono. Yo sing ngendikan Nabi falyatabawa maqadahu. Lah Nabi kan sakit to, mosok Nabi ngurusi memo mara neraka. Ya aku wae lah sing rekom. Oke, rekom neraka. Nabi nak ngendikan ya unik. Wong sing nafsir Quran mbek pendapati dhewe padha karo pesen sak tiket. Nabi kan ra mentol, nanda tangani ngono kan gak mentol, umate no. Tapi nak kon macam-macam tak tanda tangan itu. Jadi kalau sumpun usul fikih tadi yang saya ulang lagi, usul fikih yang dikarang orang-orang soleh justru karena kekhawatiran orang memahami Quran itu tekstualis, tapi gak ada tekno liberal. Menurut aku yakin sesekarang sorry ku wali. Lu nak ngendikan mau fikih dong, so. Ibnu di murid-murid yang jadi wali besar. Imam Sa'roni itu ngaji. Imam Sa'roni itu nekuni ilmu ahwal, ilmu wali lah. Marang Malminanul Kubro. Tapi wali ini dia rasa ngangkai guru Nesa Zakaria. Saya mau ngendikan masalah iddah, tolak. Dia mukhalil sewaan, hukumnya piye? Wali mas, rental mahal. Waduh kita pasti deh kafe. Lah aku cara kepen dadi wali seneng sing model Zakaria Lansori, Basunan Kudus, pokoknya sing jalur ilmu, ora fakir sabar, jalur piring terbang ngopo. Mungkin ya tetap wali mas, tapi gopo wali mana? Ya wali sakit lah maksudnya itu. Wala yasalu hamimun hamim. Lan ora takok sapa hamimun keluarga, hamiman ing keluarga. Koribun tegese ora takok sapa kerabat, koribau ing kerabate kerabat keadaane kira ditakokno. Listiwa likullin krana sibuke saben-saben wong suci ihalihi kelawan tingkahe kulo. Yubas soruna sakjane padha ningali sapa hamim hum ing hamim dia. Jadi hamim lafate mufrad e maknane napa? Jamak ya. Hamim kados lafat insan iki lafate mufrad e maknane napa? Jamak karena masuknya partai isim jenis. Mereka tidak bisa nolong itu bukan berarti tidak melihat ya sebetulnya melihat izinnya yubas soruna. Kan begini, enggak tanya itu kemungkinan kedua. Memang enggak ketemu maka enggak tanya. Lah ini sebetulnya ketemu ya saling tahu. Tapi gak tanya karena saling sibuk. Jadi itu artinya wala alu hamil hamima yubas sorun. Sebenarnya mereka saling melihat tapi gak saling tanya. Bagus itu. Ayub siru tegese ningali sapa al ahimma ubiro-biro hamim. Hamim jamae ahimma. Ba'du wis kabehane ahimma, ba'du sebagian sing. Wa ta'arufuna nan saling kenal sapa ahimma utawa hamim. Tapi wala takalamun orang ngomong sapa ahimma. Wal jumlah tu jumlah mustanafatun itu jadi jumlah yang digawe kawitan. Mesti ra perlu ta'alluq tertib sama depannya. Jadi jumlah mustanafat, jumlah yang tidak punya ta'alluq tertib sama depannya.
Ya waddul mujrimu law yaftadi min adzabi yaumi idzin. Ya kira kita yaumi idzin. Pakai dikasril mim. Ya, tapi semua yaumi idzin ya aku tahu sinau tenanan wae. Nah, Mbak sing diapali sing mbok apali yo. Yaumi idzin iki kowe apal ora apal sing aneh-aneh. Nah takok iku kira sapa ya ora roh. Paling gampang takok sing mbok apali apa kok to. Lah misale takok iku korike sapa malah ngowah-ngowah. Ya mbok apali apa isi kuwae terusno nggo sangu mati wis. Ya wadu seneng sapa al mujrimu sapa wong sing dosa. Ya tamanna tegese angen-angen sapa al kafir umat. Wis mulane nek ana ayat-ayat ancaman ngono tenang ae. Maknane mujrim iku kafir. Lah kene iku ning KTP Islam. Dadi gak mlebu napa? Lau yaftadi diparel nebusi sapa wong. Bi makna ayat tadi. Wong sing mujrim. Min adzab yaumidin sanging dinane siksane dina. Dikasril mim yaumidin wa fatilan fathain. Dibani lan anak-anake mujrim wa sahibatihi lan bojone mujrim yauzati wa akhi dulure mujrim wa fasilati lan keluarga besare mujrim asyirati tegese keluarga ne mujrim li faslihi krana kapisahe ikilah wong minha sange fasil. Jadi darani fasilah itu masih keluarga tapi secara rumah secara adat itu wis terpisah. Kalau kowe bemisanan minduan kan prakteknya tetap bisa kan karena mereka punya satuan sendiri-sendiri itu jenis fasilah no? Masih keluarga tapi serah kumpul anak bojo anak kan secara umum kan masih apa kumpul Allah dirupani fasilah tuhihi kang tau nyai keinggon sopo fasilah ing wong eta dumu terus ngumpul sopo asyirah ing waman lan siap nebusi klan wong fil ardi ing bumi jami'an halis kabeh. Bahkan andaikan bisa ditebus dengan orang lain, siapapun ditebus. Sumayunci mengkonuli nyelapno sapa man dia. Yunci hidzalikal iftida. Sumayunci mengkonuli nyelametno apa ikilah wong-wong sing dadi tebusan. Imam Suyuti damel fa'ile yunci cara beliau itu dzalikal iftida. Mongko nuli nyelametno apa mengkono-mengkono tebusan ing wong. Adgon niku kaatopno ala tadi ngatas ya. Ono Imam Suyuti. Tak warai sampean ben pinter. Paling gak ibu-ibu pinter. Kesepakatannya semua ahli tafsir, bukan sebagian semua ahli tafsir, bahwa tafsir itu tidak boleh mengganti umdah yang dalam Quran. Takutnya nanti zaman Quran itu belum punya amil apa? Umdah. Jadi misalnya begini, summa yunjihi itu kan fa'ilnya dalikal ibtida, tapi jangan pernah Quran itu gak ada fa'il, kemudian fa'ilnya setelah digawekno jalalain. Berarti zaman Quran kan belum punya fa'il, makanya tetap dimaknani sempurna, meskipun makna sempurna itu berdasar tafsir. Jadi kita misalnya maknani gini, sumayunji mongkonuli nyelametno apa ibtida hi ing wong. Terus dalikal istida tegese. Karena kalau kamu maknani dalikal ibtida itu fa'il, berarti zaman Quran enggak ada fa'il. Dong ya. Ya pokoke ibu-ibu pinter nerangno ngono. Maksudnya nak pinter tenan kan roh logikane, nak ra pinter pokoknya ngono apa? Dong ya. Ya yes, pokoknya. Tapi misalnya kita terpaksa isam ngono ya ora apa-apa ngono ae kok. Wong pangeran ra piye-piye kok. Cuma lucu wae kan ada Quran yang belum ada umdah yang ngenteni digawekno Imam Suyuti. Telat. Kan telat. Dong ya. Tapi kowe ora sepinter iki ya ora apa. Wis cukup lah nggo ngiyai wis cukup. Kurang cukup gue ayo. Cukup mas, rezeki sampai ini cukup. Sekira cukup apa? Keberaniannya. Butuh nyali, butuh nekat tong. Ojo terus gak rasional jadi ijazah loh. Oh, kok sing dilirik kok iki hubungannya apa? Ha to ha. Berhasil gitu. Kok iso ngelirik iki lho hubungannya. Enggak mentap lho. Wes mentap. Paling iki kok ngenteni pegatan iki. Maksudnya bare pegatan do iku ya gagal ya. Ora usah hasud ngono ora usah. Ora apik. Ya jadi saya ulang lagi itu penjelasan itu banyak ya saya ulang itu banyak di nah. Terus kedua
Jangan pernah nerkib Quran dengan lugat yang tidak fusha, itu juga tidak boleh. Misalnya di Istimalul Arab itu akaluni al-bawzi ngotor asya wa qad yuqalu saida wa saidu wal fi'lu lidhiri ba'du musnad. Siapa lah orang Arab? Kalau raimu ibadah. Jadi orang Arab sebagian ngomong saida zaidan ya, saida zaidan, saidu zaiduna. Dengan maksud zaiduna itu fa'ilnya saidu. Nah, lugat ini itu lemah sekali dan tidak besar. Jika kalau ada Quran dohirnya pakai lugat itu, ya tetap saja nggak boleh dimaknani model seperti itu. Misalnya di juz 17 kalau nggak salah. Wa asarrun najwa alladzina dzalamu. Itu kan jelas ada wa asarru an-najwa. Setelah itu ada kata alladzina dzalamu. Kalau alladzina dzalamu kamu jadikan fa'il dari wa asarru, maka berarti apa? Ada fa'il yang fi'ilnya itu ada alamatul jam'i. Berarti kan terus ikut lugat akalunil baroghis. Maka caranya tetap kita maknani pakai lugat apa? Fusha. Jadi wa asarru lan ngrahasiakno sapa wong akeh. Jadi tetap domir ini fa'il. Ngrahasiakno sapa wong akeh an-najwa ing begisia. Wong akeh iku sapa? Alladzina dzalamu. Jadi ini kalau model begini kan tidak ngikuti lugat akalunil baroghis. Lah wong saiki wis rapati ngaji, kula nu sering roh maca tafsir di mana ning lugat sing ora fasih, tapi aku yang meneng ae wong pancen isane ngono. Maksudnya terus piye? Maksudnya ya sape lah gelem mulah wis. Kula lah cara sampean salah ya ora ngarah tak loro. Wis sape. Wis sape ape banget. Tapi aja go nyaingi aku. Yo ora bener kualat capek, pancen ora bener. Kualat itu jadi ringan apa? Nah ora bener. Masalah ini janibah kita bilang ora bener pas ngaji Quran. Yang jelas kalau setuju lah tafsir-tafsir itu ada lah. Nah reso dewe kulaan, no? Kulaan gratis kok didol. Jadi aku untuk ganjaran hibah, kowe untuk ganjaran mergawe, bojomu ora ngomel. Kulo niku isin tenan mbek pangeran cara ngaji golek ujra isin tenan. Isin kulo niku selama ini pangeran mbak aku sewayang isen terus biasa ikhlas ya, jadi apa ya roh materi dunia ya mau cerita aja berarti nawang ape uji ono Sumayun jihi mongkon nyelamet no opo ikilah kabeh mau madu kira minal ibtida eko maknane aidalikal ibtida Adpun ka atapno ala yaftati kalau aja mengkono radun de kalau nolak lima maring perkara ya wadu kang seneng sapa mujrim kok iki nolak mesti kelakuane aja ngono inna sak temen roko yen nari kula to iku roko sing banget panas ismun iku nama li nama kedin roko jahanam tak terangno ning jahanam ana roko jenenge lado li anna hakron sak temen naru tatala iku bulat-bulat apa nar tatala itu bulat-bulat apa nar alal kufar aman padahal kowe ora kafir mubal aman wis muslim isa mubal aman nazaatal lisyaw nazaatan torhale ingkang napa mengelupas ingkang nglocotno utawa ngelupas lisyawa mari kulit kepala jam usyawat ini syawat jam usyawat waya te syawat iku jal daturasi iku batok kepala wis pokoke bludak kabeh wis ora usah mlebu neraka wis ora enak wis kafir sabar kagak ngomong apa? Kafir. Ndase. Tatu nyeluk-nyeluk apa narman ing wong lha iki tenan man adbara wa tawal. Ora kok ngundang mubalik kok ya. Ngundang sing adbara wa tawal. Tatu ngundang-undang apa neraka man ing wong adbara kang mengo sapa man ing mengo sangka kebenaran wa tawalan dise mengo sapa man. Mengo ane liman sing iman. Yen tak ulangi terus ngucap apa benar ngucape ilayah kafir rene ilayah. Sing diundangi ku kafir. Lah kita iku ora
Berdasar KTP res. Mulane sampean nak mati KTP-mu gowo. Karena itu data formal apa? Data formal. Wa jama'a fa'awa. Wa jama'alan ngumpulna sapa wong ayil malat tegese ing donya fa'awa mongko ngeker utawa mongko medhit sapa man. Amsaka tegese medhit sapa man ing malfi amsaka tegese ngeker sapa man ing malfi aidam adema. Ukurane walami adilan ora nekani sapa man hakka wa ing hakka Allah min saking man. Jadi kamane medhit. Jadi sing diancam Allah kafir medhit. Lah kowe ya mukmin lho mau apik. Tapi lo mana wong fakir sing ngene-ngene wae. Wong dia berdoain sing akeh. Rupane nyaur utang. Langsung paham Pak. Nyaur utang berdoain itu. Ya wis nek isih eling kowe. Berarti sing ngutangi ben ayem mergo ngerti nak. Oh. Nafkah bojo berdoain ya. Ain. Nafkah bojo berdoain. Masa wayan berdoain. Waduh. Ain. Wis sebut dulu iki kena apa ya? Enggak tak silai ruangan di ijazah khusus. Ya, enggak peduli kandhan-kandhan ini. Ada cerita Kiai Kuno, tapi ini kisah nyata. Kiai Kuno itu dibujuk papa. Santri ini wiri, santri ini mau mangkel ya wiri campur. Kiai ini watok-watok bujune pak. Wiri campur. Saya gak kuat jaluk ijazah. Santri sih gak kue ya. Nak santri sing alim-alim kan orientasinya ngaji mu'in, ngaji wahab. Nak sing ngene-ngene iki kan. Walhasil gak kuat kepo ya terus jaluk ijazah. Jadi ijazah itu cinta ini mas maksudnya memujar robat, mujar jalut, bawa lah pokoknya jebule mau kayak kapuk, kapuk itu kapuk. Jong ijazah itu akhirnya kita buat sumpel, gue nyumpel kuping, maksudnya itu ya ngopok. Ijazahnya ngopok. Iya jadi buat nanti ijazah Pak, orang ono tuh. Selama ini aku kuat yuk ngopok gitu. Loh. Oh dasar tuh. Jenenge Islam tuh abror. Aduh. Mbah. Bi antakula ilayya ngucap apa kufar ilayya rene maring aku dadi nak ketemu kafir. Terus innal insana khuliqa halu. Innal insana satu manusia khuliqa digawe sapa insan haluan hale wong sing gampang berontak atau gampang ngeluh. Halun muqaddaratun ta haluan hal dipikir-kira ana tafsiru tafsir halu iku ngene idza masahu syarru jazua. Idza masana likane gepok insan apa asyaru kaelean jazuan. Idza masau syaru jazuan iku jazaa jazuan wak banget kaget. Waktu masih syari tegese. Jadi begini di Quran tuh sering ada idza atau in enggak ada jawabnya. Langsung ada masdar. Itu dawuh ulama-ulama, masdar itu difi'ilkan minangka iku jawabnya. Masdar itu difi'ilkan minangka. Jadi misalnya idza masau syaru jazaa jazuan. Wa idza masau khairu ya manaa manuan. Itu lazim di semua tafsir. Ngaku sinau tenanan banget roy ratimoro banget. Ya memang modelnya gitu, napa? Modelnya. Ya, Pak. Sawalang lagi kayak ya banyak lah seperti itu. Banget lagi. Saya kira roy salahmu dewi tapi banget. Idza masau syaru jazuan waktu masih syari. Ketika elek banget kaget. Ing dalam waktu kegepok kaelekan. Wa idza masanal kane ngepok ing wong apa al khairu kaapian manuan manaan apa? Manuan. Terus nak duwe keapian dijaga betul supaya enggak dirasakan orang lain. Banget medit. Waktu masil khairi tegese waktu untuk kaapi. Ail mali misalnya untuk dihakilai krono hak Allah misalnya. Illal musalli. Wong sing kelakuane elek ngono iku mergo ora pati salat. Lah kowe salat kok kelakuane ngono lha iku sing ngel-ngelo malaikat iki.
Bayangane Allah iku anggere elek iku ora pati salat. Lah iki salate ngethuk kok kelakuane ngono. Lah iki jenis sing piye maksudnya? Model anyar. Model anyari. Ya keluaran baru. Jenis iki ku jenis ya malaikat ora pati roh. Kok ono jenis ngono. Kan bayangannya Allah ku sing jenis keliru sing ora musallin. Lah iki musallin kok jenis keliru. Kelakuan ngono iku kabeh iku mergo ora pati salat. Lah nang salat ora ngono illal musolli. Kecuali wong-wong sing salat, ilmu mukminin. Alladzina hum ala sholatim daimun tawaka ala sholatim daimun langgi kabeh muadhifun tegese tertib kabeh. Muadhifau tertib bener. Alladzina mangake fi amalim hakun iku ana hak maklum. Alladzina mangake fi amalim kang iku ing dalam dunya-dunyane ladina hakun ta ana hak maklumun kang tertentu. Dua te hakku maklum zakatu misale zakat. Kowe maknane kudu kaya aku wajib berdoain cara ya kamu berdoa apa ain. Begini ya problem tafsir saya ulang lagi. Di mustalah hadisnya Sayyid Muhammad. Sana lagi di mustalah hadisnya Sayyid Muhammad juga di semua kita mustalah hadis. Riwayat di bab hakum maklum itu Nabi ngendikan 2 kali dan sama-sama terkenal. Ya sama lagi, ngendikan 2 kali dan sama-sama. Yang satu adalah laisa fil mal hakun siwa zakat, yang satu inna fil mali haqqan siwa zakat. Di harta itu ada kewajiban yang di luar zakat, yang satu ndak hanya zakat. Nah menurut saya di konteks-konteks sosial itu benar yang inna fil mali haqqan siwa zakat. Lho nggih to, misalnya ngaten cerita gampang. Zakat itu kan hanya secara umum ya, misalnya zakat uang ya, zakat. Wis akeh bayangno uang ya zakat ora usah. Zakat harus emas. Nah uang nggak ada dalil, medit dalil barang. Kalau di rupiah ya tak zakati, aneh-aneh. Nah medit terus ada dalil, ngomongnya medit, minas syaitonir rajim. Nggak misalnya kan zakatnya saman rupiah itu kan 84 gram, ya mi, kira 84 gram. Nah itu kalau uang itu kalau 1 gram segini, gaya 1 juta, sak mas. Kau tahu tuku mas? Piro-piro Mas? Piro apa? 1 juta. Sekarang lebar Mas piro? 500. Ya, waduh roh regane Mas. Ragamu dikongkon bojomu ta? Enggak, misalnya di bulatna 2 juta wae, 2 juta. 2 juta kalau 84 gram berapa? 168 ya? Berapa? 168. Nah, itu pokoknya wajib zakat 2,5. Kalau 1 juta misalnya kan seperempatnya berapa 1 juta? Berarti 25 berarti rubuknya kan mau 2,5 juta. Nah problemnya gini Mas, ini contoh kira usah tersinggung. Kalau misalnya akhir sana zakat itu kan 1 nisab 2 haul. Dan itu kalau hanya zakat di akhir tahun misalnya Ramadan, jebule ana wong kere sawal, ya ana wong kere besar, ana wong kere mulut. Engko bengi kan mulut. Kan biasanya kiai rodok lomo misalnya mergo mulut-mulut macam-macam. Kan rakyat akeh hasilmu ya, namung misalnya mulut. Nah panen. Nah, terus lucu Mas. Misalnya wong ketemu toha iku melarat iku ketemu toha, wong iki melarat. Dekne sing ngrasa lomo mergo zakat akhir tahun. Padahal kepetune ketemu sail sing melarat sing ora mangan iku mulut. Jadi cara kula tetap setuju inna fil mali haqqan siwa zakat. Ada kewajiban di luar zakat itu kan momentum. Lu kebutuhe dhuwit ku mulut kok janjeni akhir tahun, sedeng mutno. Mutu mate lho. Maksudnya cara kula makanya agama ini tadi kudu ya ahlul kitab, orang terpelajar pun itu harus menerima. Mulane kula setuju tetap kita katakan inna fil mali haqqan siwa zakat supaya nanti ada kewajiban bawaan berdoain. Misalnya tadi ada orang melarat arep buka duit iku mati. Lah anak ini muhtamil ha, kowe nek rata sangoni ra kelar golek duit ning Malaysia iku muhtamil Mas. Nak ndelok iku dakwah sing penting ya penting. Nak ndelok iku wis dikomersialno. Wah, iki mulai. Oh, aku ora ngomong kok.
mulai. Ya jawab. Oh. Nilai kasut. Oh,